Nek mancing neng Kali Oyo lur. Iya, hati-hati banjire. Neng nggon sebelah kono. Sebelah kono lho, seberang. Nah, nek kene gur cilik-cilik. Gur cilik-cilik lur. Gur cilik-cilik. Gur nang kene tok wae. Gur nang kene kita entuk cilik-cilik lur. Sing rada gede-gede sebelah kono. Mun jembatan kae. Heeh. Mulai lek. Kuwi